Neng tukang sayur sing bendinane liwat ngarep oma menu gawe lauk pauk onoke gur tahu tempe, iwak besekan lan jeruan ayam besti. Setelah aku ngubengin gerobak sayur selama 7 menit 15 detik, akhirnya pilihanku tertuju kepada tahu dan iwak besekan. Sungguh pilihan yang sangat sulit. Iki besti, tahune wis mari digoreng. Lanjut aku goreng iwak besekan. Iwak besekane cilik-cilik besti, kurang gizi. Ora oleh MBG jare. Iki wis mateng, endang tak entas wedi selak garing. Salah wis iwake cilik kegaringen walah dadi opo. Iwak besekan wis garing, di sini saya lanjutkan menggoreng lombok. Iki besti, aku lagi membuat chili saus. Pembuatan chili sausku ini dibuat dengan cara manual dan tradisional. Chili saus wis jadi, lanjut ning kene aku metek kompor numpang no gendok sing wis diisi banyu. Nunggu banyu umub, iki aku tak sambi metiki kacang panjang. Kacang panjang sing joko ning pekarangane tonggo. Tiba-tiba saja banyune sudah umub besti. Tanpa berpikir panjang, aku cemplungkan kacang panjang yang sudah tidak panjang. Disusul dengan sayur bayam. Ojo lali uya karo mijine. Sayur bening wis mateng, iwak besekan wis garing, tahu wis digoreng, chili saus wis siap. Monggo maem besti.